Nyuwun sewu lan nyuwun wigatosanipun dumateng Bapak Meseni saking Plateng kapure dipun suwun wangsul keluarganipun sakit. Sepindah malih Bapak Meseni saking Dusun Plateng kasuwun wangsul amargi keluarganipun sakit. Thank you.
rasane ati saya nambani rasa kasmaran iki pirang-pirang rambi wong tan sangat nanti nanging ra ono teko bulan sih kan jadi sepiku.